Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu guru saha kanca-kanca ingkang tansah kula tresnani. Sepindah sumangga kula lan panjenengan ngaturaken puji syukur marang Gusti Allah ingkang Maha Luhur lan tansah paring nikmat lan rahmat dhateng panjenengan kula. Kula wonten ngajeng panjenengan sedaya minangka kagem ngaturaken seserah bab Sumpah Pemuda. Kula lan panjenengan sampun sami mangertosi bilih tanggal 28 Oktober bangsa Indonesia mangeti dinten Sumpah Pemuda. Inggih menika salah sawijining prastawa sakral ingkang nuduhake marang kabeh wong bilih bangsa Indonesia, bangsa yang anggadhahi semangat berjuang, semangat nyawiji Bhinneka Tunggal Ika, samanta merdeka lan dadi bangsa ingkang ngadeg jejeg. Isi Sumpah Pemuda lan janji menika wajib kita lestarekake lan diamalke kagem wujudane pangarep-arep cita-cita kamardikan urip makmur, adil lan sejahtera. Yaiku minangka pelajar utawa murid, kita wajib semangat lan mempenganggenipun sinau. Lan minangka pemuda, kita kabeh semangat lan sregep anggenipun nyambut damel ngisi pembangunan bangsa. Menika ingkang saged kula aturaken babagan Sumpah Pemuda, cekap semanten atur kula. Sakating atur kula lenggang kathah kekirangan kula, pramila kekirangan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.